Katakan apa? Kamu itu bermuka Apa? Banaspati. Banaspati ngoyak sapa ya? Kayak Banaspati iki mung geni tok kae. Lah bisane kan ngoyak itu. Ning jebule bareng ditonton bareng jumeneng jan bocahe yunget. Apa iki? Ayu banget ngono. Dasare ya wis yunget tur liteneng. Apa iki? Kulite kuning. Oh. Lah Dasare liteneng tur mbutewa. apa meneh? Rambute dawa. Mbane jenengan Apa? Limuceng. Kowe ra saru-saru lho gah aku. Ora saru-saru lho. Talimu kurang kenceng. Tali apa wong mamayang kok? Jenengan nek jarean nggo